baru udah tepuk tangan atuh. Saben dina kowe dadi omongane tangga. Jo Pak Ijo, apa kowe ra isin? Saben ketemu kanca-kancamu kabeh batin. Apa biyen kowe ora kelingan? Nalika mencet janji pas gantian. Jare bakal ngopeni salawase. Hai Ibu. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah bubure. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah bubure. Apa biyen kowe ora kelingan? Nalika ngucap janji pas dadian. Jare bakal ngopeni sak lawase. Saiki malah mbok siak-siak deh. Kerjamu tuh ra turu mangan-mangan rono-rene dolan nganti lali yo ora pekewo tanggane. Ra peduli kerja musik lelelane ngomah dulu mangan amat kok ora iso. Belas sawuhe. Pak Ijo mumet ndase. Tinggal bojone. Minggat dadi TKW. Pak Ijo lara ati. Jarene ora kuat. Pak Ijo mumet ndase. Minggat dadi TKW. Pak Ijo lara ati. Jarene ora kuat. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah bubure. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah bubure. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah bubure. Pak Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bocah